Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hiya adiyatun wa hiya utawi kang sunnah Jawa surur iku adiyatun pira-pira donga. Fi ba'di ayyamin ing dalem sebagiane pira-pira dina min aghlabi syuhuril ami nyatane luweh kaprae pira-pira wulane taun. Wallahi lan mung ing Allah as'alu nyuwun sapa ingsun. Wa binabi lan kelawan nabine Allah atawassalu gawe lantaran sapa ingsun. Wa binabi lan kelawan nabine Allah atawassalu gawe lantaran sapa ingsun ayat ja'alahu ing yen to dadekake sapa Allah ing ayat ja'alahu ing yen to dadekake sapa Allah ing kitab. Ayat ja'alahu ing yen to dadekake sapa Allah ing kitab. Ladaihi ing dalem ngersane Allah. Ladaihi ing dalem ngersane Allah maqbulan ingkang den trima. Maqbulan ingkang den trima. Wabil yumni lan kelawan kebagusan utawa barokah. Wabil yumni lan kelawan kebagusan utawa kelawan barokah. Yumna jeneng anak putra barokane Yumna tangan tengen ya. Wabil yumni kelawan kebagusan utawa barokah wal iqbali lan den trima. Wal iqbali lan den trima. Masmulan ingkang terkandung. Masmulan ingkang terkandung. Wabilan kelawan Allah asta'inu nyuwun sapa ingsun, nyuwun tulung sapa ingsun. Wabilan kelawan Allah asta'inu nyuwun tulung sapa ingsun fi dzalika. Wabilan kelawan Allah asta'inu nyuwun tulung sapa ingsun fi dzalika. Ing dalem mengkono-mengkono nganggit kitab utawa ngarang kitab. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono nganggit kitab utawa ngarang kitab. Wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah. Wa as'aluhu lan nyuwun sapa ingsun ing Allah al-ikhlasa ing ikhlas. Wal khalasa lan slamet minal mahaliki saking pira-pira perkara kang rusak. Minal mahaliki saking pira-pira perkara kang rusak. Wa arju lan ngarep-ngarep sapa ingsun. Wa arju lan ngarep-ngarep sapa ingsun mimman saking wong itola akang ningali sapa man. Itola akang ningali sapa man ngalehi ing atase kitab minal ikhwani nyatane pira-pira dulur. Minal ikhwani nyatane pira-pira dulur al-ghadda ing ngremake amma saking perkara fihi kang tetep ing dalem kitab. Amma saking perkara fihi kang tetep ing dalem kitab. Minan nuqsani nyatane kekurangan. Wadunga ilan ngajak bitasdidi kelawan nglurusake utawa benerake. Wadunga ilan ngajak bitasdidi kelawan benerake utawa nglurusake lisawabi maring perkara kang bener. Lisawabi maring perkara kang bener. Dan saya berharap bagi orang-orang yang melihat kitab ini, siapapun orangnya, di situ memejamkan mata dari kekurangan-kekurangan. Tapi setelah itu mengajak orang lain untuk membenarkan. Nggih. Ora kok mari dipaido ana kekeliruan dipaido, kudune ana kekeliruan iku dibenerno. Benerno. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku layajida ora bakal nemu sapa man. Fa innahu mongko sak temene kelakuan iku layajida ora bakal nemu sapa man hadhil ad'iyata ing ikilah pira-pira donga. Hadil adiyata ing ikilah pira-pira donga bihadzal jam'i kelawan ikilah ngumpulake. Bihadzal jam'i kelawan ikilah ngumpulake fi kitabin ing dalem kitab suci. Bihadzal jam'i kelawan ikilah ngumpulake fi kitabin ing dalem kitab suci. Wa bilailan kelawan Allah a'tadidu nyuwun tulung sapa ingsun. Wabilailan kelawan Allah a'tadidu nyuwun tulung sapa ingsun fima ing dalam perkara
A'tamidu kang tetanggenan sapa ingsun ing ma. Fima ing dalam perkara a'tamidu kang tetanggenan sapa ingsun ing ma. Wa huwa utawi Allah. Wa huwa utawi Allah iku hasbi kang nyukupi ingsun. Wa nikmalan iku sak bagus-baguse. Sapa al-wakilu dat kang den pasrai utawi Allah. Wa nikmalan iku sak bagus-baguse sapa al-wakilu dat kang den pasrai utawi Allah. Al-hasibu kang moho ngitung ngamal. Al-hasibu kang moho ngitung ngamal. Al-hasibu kang moho ngitung ngamal utawa basa lawase nglanjrat. Al-hasibu kang moho ngitung ngamal. Wa ma taufiqi lan ora ana utawi pitulung ingsun. Wa ma taufiqi lan ora ana utawi pitulung ingsun iku billahi kejaba sebab Allah. Wa ma taufiqi lan ora ana utawi pitulung ingsun iku ila billahi kejaba sebab Allah. Alaihi ing atase Allah tawakkaltu tetanggenan utawa tawakal to pasrah sapa ingsun. Alaihi ing atase Allah tawakkaltu pasrah sapa ingsun wa ilaihi lan maring Allah. Wa ilaihi lan maring Allah unibu balik sapa ingsun. Unibu balik sapa ingsun. Muqaddimatun. Niki rada cepet nggih, muqaddimah. Ya. Tapi niki saya rekamkan niku nggih tapi rekaman saja. Lah mungkin bisa diupload di YouTube atau nopo tapi dengan ndak berarti kan ndak ada gambare gitu ya. Mboten gambare cukup rekaman tok ngoten. Rekaman tok mengke tergantung garek berarti tinggal buat apa jenenge kok. Biasanya YouTube awalnya apa? Thumbnail nggih. Tinggal buat thumbnail mawon, rekaman yang kemarin sudah ada. Sudah saya simpen. Lah mengke terus di toto semisal dari halaman iki sampai halaman iki ngoten sing pamane Kang Sunaja ngaji Kang Sunaja Wasuruh halaman sekian di deskripsinya halaman sekian sampai halaman sekian. Nah niku mungkin biar bisa dibuat nempel. Ben kena gawe nempel. Tom besok pas arep ngaji sampai arep ngaji karo muridmu niku ben gak golek-golek yo maknane piye wis. Dadi sekarang nyetel YouTube zaman dhisik aku wis pernah ngaji wis pernah jajal karek install YouTube. Lah mengke karo dirungokne karo maknane. Nah iku. Utawa malah lip sync ya iso. Mengki swara kula mari terus sampean di lip sync ngono kene karo obah. Itu niku nggih niku pun kula rekam iki aku ngrekam lho iku. Gitu sampeyan sing rekam mboten? Mboten ta? Mboten ora tirade dingenekne no ganteng anu marai kok. Dadak diwarai. Ya ora apa-apa jenenge bocah. Lah itu tetep kula rekamke sing kemarin juga pun lengkap. Enten carane. Lho kula niku rekaman mungkin ada. Dulu. Kalau rekaman mungkin ngaji kalau dia ono. Jadi suatu saat nek bocah njaluk niku kena. Tapi wis tak ilang wis tak hapus. Wis aku ora butuh nempel misalnya. Kalau zaman riyen niku ngaji iku dadi tak waca kan jeneng wong kitabe ono sing bolong to. Ini ono sing bolong. Lah mari kula maca sing kitabe kancaku sing ono maknane tak waca dhisik sret mari terus tak nggih nempel kon aku dhewe. Mergo nek kula diwacane wong iku kan dadak mbayari. Jadi karuan aku maca dhewe tak rekam-rekam dhewe kula punya alat rekaman kecil ngoten zaman semono. Tak rekam dhewe kemudian terus tak rungokne mungkin tak nggih nempel dhewe. Jadi cacah nempel dadak golek kanca. Gitu biasane. Terus wacane iki aku. Gitu biasane kan ngono. Nek kula kan gak. Modal zaman rega rega 150 atau 170. Tego 170 kanggo 5 tahun muncul. Daripada temriku nek ngongkon kancane kon nempel no minimal kan ya pamane cah lanang ya rokok sak bungkus pamane raketan cara kene dados kemudian kok ese karo jajane. Lha iku nek bendino kan ya lumayan. Lah iku dhisik tak antisipasi ngoten niku manungku gak tau ngongkon wong liya kok nembel tok legiak nyapa ora butuh kowe aku. Terus lah carane nggih ngoten kula duwe rekaman, alat rekaman cilik niku wonten lho sopi ono. Alat rekaman kecil iku. Dadi engko nyilih kancaku sing kitabe kebek kok makna kok guru kan kudu plek makna kok guru mari terus tak rekam dhewe tak waca dhewe sret mari ngono wis kula headsetan karo tak nggih nempel. Nah nempel dhewe. Dadi tak waca dhewe tak nggih nempel dhewe. Karone napa? Biar latihan maca kitab ben menak cangkeme juga. Nek kon nempel wong liya kan niku gak patek anu to. Gak patek sip. Karena karo latihan maca kitab. Nah niku ngoten. Makane asline ngono ngaji iki ngono kudune. Akhirnya rekaman yang kewagan itu rekaman Eyak dari awal 4 juz dari awal sampai akhir itu ada. Tapi sing ngatur pengurus. Tapi nek tuku bayar niku. Tapi rekaman Eyak dari awal ngajine Yai Eyak iki sampai akhir tutup. Ngaji kitab semisal Kang Sunaja iki sampai itu nek. Tapi iki nek teng pengurus tumbas.
Terus kuane kitab iki ben ngajeni yai kono sing rekam saka pengurus iku aneh. Cuma gak diupload nang YouTube ngoten tok, gak diupload. Tapi di filenya harddisknya pengurus niku wonten. Harddisknya pengurus. Nah, iku kudune ngono. Maksudnya latihan mendokumentasikan sesuatu hal yang penting. Pun muqaddimatun ayati muqaddimatun i'lam murra sapa sira annal kalama ing sak temene kalam iku sifatul mutakallimi. Sifate wong kang guneman. I'lam murwa sapa sira annal kalama ing sak temene kalam iku sifatul mutakallimi sifate wong kang guneman. Wa ma fika yadharu ala fik. Wa ma utawi perkara fika kang tetep ing dalem sira. Wa ma utawi perkara fika kang tetep ing dalem sira. Iku yadharu pertelo apa mah? Iku yadharu pertelo apa mah ala fika ing atase cangkem sira. Ala fika ing atase cangkem sira. Apa yang terlihat pada dirimu itu sudah bisa dilihat dari mulutmu. Oh, fa azabul masyayikhi mongko utawi pira-pira khizipe pira-pira syekh. Fa azabul masyayikhi mongko utawi pira-pira khizipe pira-pira syekh al arifina pira-pira kang makrifat. Wal ulama ilan pira-pira wong alim al amilina pira-pira kang ngamalake ilmune. Al amilina pira-pira kang ngamalake ilmune. Wa auraduhum lan pira-pira wiridane masyayikh. Wa auradum lan pira-pira wiridane masyayikh wa mahfudatuhum. Lan pira-pira apalane masyayikh wa mahfudatum lan pira-pira apalane masyayikh wa ad'iyatuhum lan pira-pira dongane masyayikh wa ad'iyatuhum lan pira-pira dongane masyayikh asaniyatu kang luhur makane pentingnya khidmah gitu mereka ben iso liqabuli ma yasyiruna ilaihi ngono lho asaniyatu kang luhur wa adkarum lan pira-pira zikire masyayikh al aliyatu kang luhur wa khairuha lan liyane ahzab ila akhirih hiya utawi ahzab ila akhirih azabul masyayikh hiya utawi azabul masyayikh ila akhirih iku sifatu ahwalihim sifate pira-pira tingkae masyayikh wa na'tu misalihim lan sifate sepadane masyayikh wa na'tu misalim lan sifate sepadane masyayikh wa mirasu ulumihim lan warisane pira-pira ilmune masyayikh lha kok nek teng YouTube nggih cepet wonten pripun Pak legarek teng YouTube kan enak kena diatur cepet porane kan iso to ngono masuk terlalu polos nek bisa gak roh ngono wa mirasu ulumi lan warisane pira-pira ilmune masyayikh wa amalim lan pira-pira ngamale masyayikh sing penting niki ngerteni iki donga sing diwaca iki engko apa amalane apa ngoten. Musaddidatan hale kang nglurusake. Bi ilhamatihim. Sebab pira-pira ilhame masyayikh. Maskhubatan hale kang den barengi bikaromatihim kelawan pira-pira keramate masyayikh wabidhalika kelawan mengkono ya Allah wabidhalika kelawan mengkono apa iku sifatu ahwalihim sifatu ahwalihim jarau lumaku sapa masyayikh fi kulli umurihim ing dalem sekabehane pira-pira perkarane masyayikh labil hawa ora sebab hawa nafsu falidhalika mongko krana mengkono jarau ila akhirih kana ono apa al-qabulu penerimaan utawa den trima kana ana apa al-qabulu den trima iku li kalamihim kedue kalame masyayikh apa al-qabulu den trima iku li kalamihim kedue kalame masyayikh warubbama ja'alan terkadang teko ba'dahum ing dalem sause masyayikh sapa man wong arada kang ngarepake sapa man muhawalata dzalika ing mindah mengkono-mengkono ahzab ila akhirih binafsihi kelawan awak dhewe neman
Linafsi krana nafsune man. Linafsi krana nafsune man fa'ada mongko bali. Fa'ada mongko bali apa ma perkara tawajjah kang madhep sapa man. Tawajjah kang madhep sapa man bihi kelawan ma. Alaihi ing atase man. Bingaksi kelawan swalike ma. Kamayuhka kaya oleh den critakake. Kamayuhka kaya oleh den critakake apa anan nahlata sak temene tawon madu. Kamayuhka kaya oleh den critakake apa anan nahlata sak temene tawon madu iku alamat molang sop apa nahlah. Iku alamat molang apa nahlah az-zambura, nahlah utawa nihlah. Az-zambura ing kumbang. Az-zambura ing kumbang turukon nasji ing pira-pira carane gawe omah. Turukon nasji ing pira-pira carane gawe omah. Fana saja nuli gawe omah sapa apa zambur. Fana saja nuli gawe omah apa zambur alaman waliha ing atase carane nahlah. Wasana alan agawe apa zambur baitan ing omah. Wasana alan agawe apa zambur baitan ing omah ala misaliha ing atase sepadane nahlah. Nahlah nihlah. Semadaan nuli ngaku-ngaku sop apa zambur. Semadaan nuli ngaku-ngaku apa zambur anallahu ing sak temene iku tetep keduwe zambur. Anallahu ing sak temene iku tetep keduwe zambur minal fadilati ana kautaman. Minal fadilati ana kautaman. Ini minal fadilati saking kautaman. Minal fadilati saking kautaman. Ma ana perkara. Ma ana perkara laha kang keduwe nahlah. Faqalat nuli ngucap sapa nahlah lahu maring zambur ing lafat hadza. Hadza utawi ikilah omah. Iku albaitu omah. Hadza utawi ikilah omah utawi ikilah barang iku albaitu omah. Wa ainalan iku ing dalem di al asal utawi madu. Wa inna masiru lan angin pesrine utawi sir utawa rahasia. Wa inna masiru angin pesrine utawi sir utawa rahasia iku fisukane tetep ing dalem pira-pira wong kang manggon. Iku fisukane tetep ing dalem pira-pira wong kang manggon la fil makane ora ing dalem panggonane. La fil makane ora ing dalem panggonane afadahu awe faedah ing qaul. Afadahu awe faedah ing qaul sapa Basudana Imam Basudan. Sapa Basudana Imam Basudan? Basudan ya, iki ulama lho, duduk sing sapa kae YouTuber anu. Fi Dakhiratil Ma'ati ing dalem kitab Dakhiratil Ma'at. Fi Dakhiratil Ma'ati dalam kitab Dakhiratil Ma'at syarhi Ratibil Haddadi kang dadi syarahe Ratibil Haddad. Syarhi Ratibil Haddadi kang dadi syarahe Ratibil Haddad. Iku kandel. Ratibil Haddadi tipis tapi mengke syarahe kuat. Ana kitabe lho gawa 80-an. Nek dhisik saiki mbuh wong alang. Wal Kawakuji yu lan Imam Kawakuji. Wal Kawakuji yu lan Imam Kawakuji Asyamiyu kang bangsa Syam. Asyamiyu kang bangsa Syam. Lah niki tentang yaiku apa jangan sampai seseorang iku pamane kok gawe donga sak donga sing paling aman apa ya wis nyontoh. Nyontoh dongane para-para ulama. Nyontoh dongane para ulama. Sing paling aman sing daripada gawe donga malah ora tepak ngoten ora tepak. Lah iku cara ibarate padha karo ana tawon madu marai apa iku jenenge zambur ya apa kumbang tawon madu marai kumbang gawe omah niku lho gawe omah tawon lah zambur mari ngono utawa tawon kumbang ya iso gawe tapi ra ono madune ora iso metu madune lah akhir-akhir zambur niku gak trimo lho aku iso gawe tawon iso gawe omah ngene iki kok tapi kok gak ono madune. Terus mari ngono tawone ngomong asirru fisukan lafil makan. Yaiku rahasia atau kehebatan niku menyesuaikan dengan orang yang menempati bukan tempatnya. Lah niku sering jawuno iku asirru fisukan lafil makan. Mondok teng Al-Falah mane mondok ning Kwagean, mondok ning Lirboyo, mondok ning kono ning kene. Mondok gede-gede iku nek ngalim wis karuan wis genah panggonane wis ngono kuwi.
Tapi nek mondok ning Al-Falah, ngaji ning Al-Falah mari iso ngalim yo berarti yo istimewa. Mesti istimewa ngoten lho. Mergo balekne wonge ora kok panggonane. Kadang ngono iku aku mondok ning kono aku ning kene gak iso tenanan lho iku sing gak iso tenanan iki kowene tutup panggonane ngoten. Ya itu bodohnya manusia itu mriku terkelabui oleh dirinya sendiri. Jadi kelabui awake dhewe. Asiru fisukan lafil makan. Waqala lan dawu sapa waqala lan dawu. Apa dawu? Imam Basudan. Waqala dawu sapa Imam Basudan fi dzakhirati ing dalam kitab Dzakhirah aidan halimane. Fi dzakhirati ing dalam kitab Dzakhirah aidan halimane fi maudhingin ing dalam panggonan akhara kang weneh. Fi maudhingin ing dalam panggonan akhara kang weneh qabla hada ing dalam sadurunge ikilah cerita. Qabla hada ing dalam sadurunge ikilah cerita. Wa amma wat'ul a'immati ing lafat wa amma wat'ul a'immati wa amma wat'ul a'immati anapun utawi agawene pira-pira imam wa amma wat'ul a'immati anapun utawi agawene pira-pira imam al-arifina pira-pira kang makrifat wal ulama ilan pira-pira ulama al-amilina pira-pira kang ngamalake ilmune lil aurati maring pira-pira wirid wal ahzab lan pira-pira khizib war rawati bilan pira-pira urutane warawati pilan pira-pira urutane wirid. Warawati pilan pira-pira urutane wirid. Maksudnya rawatib fil aurat niku contoh pamane isu iku sing apik maca iki. Engko pamane wagingah iki jenenge rawatib. Wa ghairiha lan liyane aurat ila akhirih. Wa ghairiha lan liyane aurat ila akhirih min nahwil ad'iyati nyatane sepadane pira-pira donga. Min nahwil ad'iyati nyatane sepadane pira-pira donga iku faqad dzakara. Teman-teman nutur iku faqad dzakara teman-teman nutur sapa Syekhu Syekh Zarruqun rupane Syekh Zarruq. Sapa Syekhu Syekh Zarruqun rupane Syekh Zarruq wa ghairu lan liyane Syekh Zarruq. Wa ghairu lan liyane Syekh Zarruq min surrahi ahzabi Syekhi. Min surrahi ahzabi Syekhi kang setengah saking pira-pira wong kang jelasake pira-pira khizibe Syekh. Min surahi azabi syekhi kang setengah saking pira-pira wong kang jelasake pira-pira khizibe Syekh. Abil Hasan Asyadili rupane Syekh Abil Hasan Asyadili. Abil Hasan Asyadili rupane Syekh Abil Hasan Asyadili wal imami lan imam. Wal imami lan imam. An-Nawawi kang bangsa Nawawi. Oh, wal imami lan imam An-Nawawi rupane Imam Nawawi ngono kena. Wal imami lan imam rupane An-Nawawi Imam Nawawi. Wa ghairihi lan liyane Abil Hasan Asyadili wal Imam Nawawi. Wa ghairihi lan liyane Abil Hasan Asyadili wal Imam Nawawi. Anna taqrira dzalika ing sak temene netepake mengkono-mengkono aurat ila akhirih. Anna taqrira dzalika ing sak temene netepake mengkono-mengkono aurat ila akhirih. Wal amala lan ngamalake bihi kelawan dalik. Wal amala lan ngamalake bihi kelawan dalik. Iku sahihun sahih. Iku sahihun sahih sarihun tur kang jelas. Iku sahihun sahih sarihun tur kang jelas minas sunnati saking hadis. Wa syawahidu ta pira-pira dalile dalik. Wa syawahidu ta pira-pira dalile dalik iku kasiratan akeh wa dzalika. Utawi mengkon-mengkon aurat ila akhirih. Aurat wal ahzab war rawatib niku lho. Wa dzalika utawi mengkon-mengkon aurat wal ahzab war rawatib iku bitakriri alaihi salatu wassalam. Iku bitakriri alaihi salatu wassalam sebab oleh netepake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Li adkarin maring pira-pira zikir wa ad'iyatin lan pira-pira donga. Li adkarin maring pira-pira zikir wa ad'iyatin lan pira-pira donga samiaha kang rungu sapa Kanjeng Nabi ing adkar wa ad'iyah. Samiha kang rungu utawa kang midanget sapa Kanjeng Nabi ing adkar wa adhiyah min kasirin saking wong akeh. Min kasirin saking wong akeh min ashabi kang setengah saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Min ashabi kang setengah saking pira-pira sahabate Kanjeng Nabi mukhtalifatin kang beda-beda. Mukhtalifatin kang beda-beda bi alfadin kelawan pira-pira lafat mutabayyinatin kang mertelake. Bi alfadin klan pira-pira lafat mutabayyinatin kang mertelake wa ma'anin lan pira-pira makna wadihatin kang jelas. Wadihatin kang jelas bila taqaddumin kelawan tanpa dingina. Bila taqaddumi ta'limin
kelawan tanpa ndinginake mulang. Bila taqaddumi ta'limin kelawan tanpa ndinginake mulang. Wala ta'allumin lan belajar. Wala ta'allumin lan belajar minhu saking Kanjeng Nabi. Fi al-fadhiyah ing dalam pira-pira lafate adkar wa ad'iyah. Fi al-fadhiyah ing dalam pira-pira lafate adkar wa ad'iyah. Famidalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono adkar wa ad'iyah. Famidalika mongko iku setengah saking mengkono-mengkono adkar wa ad'iyah. Hadis Abdillah bin Buraidah awas harakati. Hadis Abdillah bin Buraidah utawi hadis riwayate Imam Abdillah bin Buraidah. Utawi hadis riwayate Imam Abdillah bin Buraidah radhiyallahu taala anhu. Annahu rupane sak temene Kanjeng Nabi. Annahu rupane sak temene Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam iku sami'a midanget sapa Kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang. Iku sami'a midanget sapa Kanjeng Nabi rajulan ing wong lanang yaqulu kang ngucap sapa rajul. Yaqulu kang ngucap sapa rajul. Ing lafat Allahumma inni as'aluka. Nah teng harokate nggih. Allahumma do Gusti Allah ini sak temen ingsun niku as'aluka nyuwun sapa ingsun ing tuwan. Bi annaka kelawan sak temene tuwan anta ya tuwan iku Allahu Gusti Allah. Bi annaka kelawan sak temene tuwan anta ya tuwan iku Allahu Gusti Allah. La ilaha. Ora ana pangeran kang hak dan sebaik mujud ila anta kejaba tuwan. Al wahidu kang maha ijen utawa maha siji. Al ahadu kang siji. As-somadu kang langkep. As-somadu kang langkep niku nggih. Langkep niku ya langkep. Langkep iku pokok ya menjadi muara lah. Menjadi muara bagi setiap orang yang punya hajat niku as-somad. Tapi nek cara ning Quran niku kadang terjemahnya salah. Niku awas iso dadi kafir. Maksud terjemah ditenani iso dadi kafir. Mergi apa? Sampai maca kulu biasanya kul katakanlah wallahu ahad. Dia Allah yang maha satu. Allahu samad, Allah lah tempat. Apa ngoten biasanya ya? As-samad. Allah lah tempat berarti Allah adalah sebuah tempat. Ketika mengatakan Allah sebuah tempat berarti Allah sama dengan makhluk. Ketika Allah sama dengan makhluk berarti menyamakan antara Tuhan dan makhluk itu tidak boleh. Ketika tidak boleh berarti kafir. Ini terjemahan sampean maca surat terjemah iku lho. Makane terjemah ning Al-Qur'ane coba percaya teman-teman iki diwaca-waca tok ngoten. Sampeyan kena ya ngaji tafsir. As-samadu kang langkep, alladzi rupane zat lam yalid kang ora nganakake sapa alladzi. Alladzi rupane zat lam yalid kang ora nganakake sapa alladzi utawa ora mutraake sapa alladzi. Walam yulat lan ora den anakake sapa alladzi. Mesti ora den anakake, ora den lahirake. Walam yulat lan ora den anakake utawa ora den lahirake sapa alladzi. Walam yakun lan ora ana. Walam yakun lan ora ana lahu kadue Allah. Walam yakun lan ora ana lahu kadue Allah iku kufuwan kang madani. Iku kufuwan kang madani utawa pepadan sapa ahadun wong suci. Sapa ahadun wong suci. Faqala. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi ing lafat sa'allahu taala. Laqad sa'ala yakti teman-teman nyuwun. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi laqad sa'ala yakti teman-teman nyuwun sapa rajul Allah taala ing Allah taala. Allah taala ing Allah taala bismihi kelawan asmane Allah. Bismihi kelawan asmane Allah al-a'dzami kang agung. Al-a'dzami kang agung alladzi rupane ismihi. Utawa terusnya ya apa? Alladzi rupane ismihi. Idza dunya endal menalikane den jaluki sapa Allah. Idza dunya endal menalikane den jaluki sapa Allah. Bihi lantaran ismihi. Bihi lantaran ismihi utawa lantaran alladzi ajaba mongko nyembadani sapa Allah. Ajaba mongko nyembadani sapa Allah wa idza su'ila lan endal menalikane den jaluki sapa Allah. Wa idza su'ila lan endal malikane den jaluki sapa Allah bihi lantaran ismihi utawa lantaran alladzi u'tiya mongko den paringi sapa Allah. U'tiya mongko den paringi sapa Allah ila ghairi dzalika maring liyane mengkono-mengkono donga. Ila ghairi dzalika maring liyane mengkono-mengkono donga. Minal ahadisi saking pira-pira hadis. Minal ahadisi saking pira-pira hadis allati dzakaraha kang nutur.
Minal hadis saking pira-pira hadis allati dzakaraha kang nutur sapa sing nutur iki. Allati dzakaraha kang nutur sapa Kanjeng Nabi. Nggih, allati dzakar allati dzakaraha kang nutur sapa sapa ya? Jajal kula garwa suara gajabu suara kene salat. Imam Basudan. Imam Basudan. Allati dzakara kang nutur sapa Imam Basudan ing allati utawa ing ahadis. Naklan krana nukil anil adzkari saking pira-pira zikir an-nabawiyati kang bangsa kenabian. An-nabawiyati kang bangsa kenabian lil imam kadue Imam An-Nawawi kang lil imam kadue Imam An-Nawawi rupane Imam Nawawi. Lan iki donga sing berharokat niku iku iso diwaca iku jenenge Ismul Adzam. Iso diwaca teng mriku niku sadurunge donga nggih. Allahumma inni as'aluka bi annaka antallahul ladzi la ilaha illa antal wahid as-samad alladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niku dawuh Kanjeng Nabi iki hadis. Faqat laqad sallallahu ta'ala bismil adzam alladzi idza du'ya bi ajaba wa idza su'ila bi u'tiya. Sing sapa wonge teng mriku lho, iku dadi Kanjeng Nabi suatu saat ketemu dengan orang yang di situ berdoa dengan menggunakan lafadz niki Allahumma inni as'aluka bi annaka antallah. Kemudian Kanjeng Nabi memberi komentar atau merespon, loh orang tersebut itu berdoa dengan menggunakan asma Allah yang sangat agung. Nah siapapun yang doa pakai asma Allah yang sangat agung itu yaitu Allahumma inni as'aluka niku, ketika Allah diminta maka Allah akan memberi, pasti akan memberi. Niku Ismul Adzam. Nah, ngoten nggih, niku Ismul Adzam niku. Semakala nuli dawuh. Semakala nuli dawuh sapa Imam Basudan. Semakala nuli dawuh sapa Imam Basudan waliwat il ahzabi. Waliwat il ahzabi lan iku krana agawe pira-pira hizib. Waliwat il ahzabi lan iku krana agawe pira-pira hizib wal auradi lan pira-pira wirid. Wal adiyati lan pira-pira donga. Surutun utai pira-pira syarat. Surutun utai pira-pira syarat min haiku setengah saking surut. Min haiku setengah saking surut ayajriya utai yen to lumaku. Ayajriya utai yen to lumaku sapa wadi umah. Ayajriya utai yen to lumaku sapa wadi umah. Wong kang agawe perkara. Sapa wadi umah wong kang agawe perkara dzukira kang den tutur apa mah. Dzukira kang den tutur apa mah. Bi hukmil hali kelawan hukume tingkah. Tingkaya ati maksudnya. Hukmil hali kelawan hukume tingkaya ati. Labil hawa ora sebab hawa nafsu. Wal ikhtiyari lan pilihan as-sinai kang bangsa penggawean. Wal ikhtiyari lan pilihan as-sinai kang bangsa penggawean. Wa iyakuna lan yen to ana apa wadi umah. Wa iyakuna yen to ana apa sapa wadi umah. Wa iyakuna yen to ana sapa wadi umah iku salimal lafzi wong kang slamet oleh nglafatake. Iku salimal lafzi wong kang slamet oleh nglafatake. Minal ihami nyatane salah cipta. Minal ihami nyatane salah cipta wal ibhami lan samar. Wal iskali lan angel. Wal iskali lan angel. Lim wafaqatihi krana oleh nocokine wadi umah limwa fakoti krono oleh nocokine wadi umah alfadz syari'i pira-pira lafate wong alfadz syari'i pira-pira lafate wong kang gawe syariat. Alfadz syari'i pira-pira lafate wong kang gawe syariat. Wa ma'ani lan pira-pira maknane syari'. Wa mani lan pira-pira maknane syari' wa ruju'i lan pira lan rujuke syari'. Wa ruju'i lan rujuke utawa baline syari' li usulihi maring pira-pira dasare syari'. Wa mabanihi lan pira-pira bangunane syari'. Wa mabani lan pira-pira bangunane syari' intaha wis tutuk apa kaul. Intaha wis tutuk apa kaul. Fangdurhu mongko ningalana sapa sira ing kitab. Fangduru mongko ningalana sapa sira ing kitab fa innahu mongko sak temene kitab iku jami'un kang ngumpulake nafisun kang indah
nafisun kang indah jiddan kelawan banget beh sak halaman iki setengah jam sawi to. Jamiun kang ngumpulake nafisun kang indah jiddan kelawan banget. Wa malan perkara jamaknahu kang ngumpulake sapa ingsun ing ma. Wa malan perkara jamaknahu kang ngumpulake sapa ingsun ing ma fi hadil wuraiqati ing dalem ikilah pira-pira kertas cilik. Fi hadil wuraiqati ing dalem ikilah pira-pira kertas cilik min hadal qabili saking ikilah golongan. Min hadal qabili saking ikilah golongan. Kama satarahu. Kama satartahu. Kaya oleh bakal ningali sapa sira kama kaya perkara satartahu kang bakal ningali sapa sira ing ma. Kama kaya perkara satartahu kang bakal ningali sapa sira ing ma. Kama kaya perkara satartahu kang bakal ningali sapa sira ing ma mufassalan khaliden perinci. Mufassalan khaliden perinci insya'a lamun ngersakake sapa Allahu Gusti Allah. Insya Allah mun ngersakake sapa Allahu Gusti Allah.